A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala nabi man kana yawmuhu khairan min amsihi fa huwa rabih. Wa qala Allahu aidan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim wa shadaqal karim. Amma ba'd. Jamaah subuh rahimakumullah. Kula nate dikritik, tapi alhamdulillah justru dengan kritikan itu orang akan terbentuk dalam pribadi dan dirinya satu perubahan. Perubahan yang dimaksud adalah bukan hanya sekedar beda, tapi perubahan yang menuju ke arah yang positif, yang lebih baik. Perubahan itu pasti berasal dari sesuatu yang sudah ada ke arah yang belum ada. Sesuatu yang telah terjadi kepada arah yang akan datang. Kula aturke, saya termasuk mungkin pembicara yang jarang. Kolo-kolo di awal pembicaraan ini mempergunakan kalimat atau ajaan yang biasa dan sering dan banyak disampaikan oleh pembicara, kalimat sholawat. Kita aturkan salam dan salat pada Rasulullah yang telah memberikan bimbingan, dadek mengenek. Saya termasuk yang jarang. Loh kenapa? Kan itu ada perintahnya. Mosok. Nah, kula jawab terusan, karena memang mereka yang begitu itu nggak tahu apa yang dalam pikiran saya, apa yang ada dalam keyakinan saya. Allah dawuh dengan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabil akhir. Niku dalam rangka untuk menunjukkan kesetiaan, diawali dari kecintaan, kepenghambaan, kesetiaan pada Nabi. Tapi dari kecintaan, kesetiaan kepada Nabi itu hanya sarana awal. Tujuan titik akhirnya adalah fattabi'uni. Sing penting niku itba, mengikuti jejak yang ada pada Rasulullah. Percuma cinta, percuma mengunggulkan, percuma nyanjung-nyanjung nek ora gelem ngelu ngetutke Nabi, itu ndak ada artinya. Nah, sakniki nek pun teko mriku niku lagi mikir, wong pinter akeh, wong hebat ora kurang, wong cerdas sak nggon-nggon nenek. Ning sing angel digoleki saiki sing iso dienggo panutan. Lah niku li angel. Maka 15 abad yang silam Allah dawuh niku fattabi'uni, sira padha mongko sira padha manuta melu-meluwa ngetut burenono Nabi. Lah sing penting niku. Tapi bagi saya itu enggak ada masalah. Kula badhe ngaturaken tema yang saya sampaikan tadi adalah sebuah perubahan. Ayatnya ceton. Kalau mau ngajeng kula matur, perubahan itu ada dari sesuatu yang telah terjadi kepada yang akan datang, tapi bukan hanya sekedar berubah, tapi mempunyai nilai positif plus. Dan itu ditekankan kepada yang bentuknya itu ruhani atau spiritual. Nek jasmani lahiriah, apalagi yang berkaitan dengan materi, wah, luar biasa perubahannya. Sampai pada peribadatan pun niku rasake, tapi peribadatan yang berkaitan dengan materi loh. Itu perubahannya juga luar biasa. Ada perubahan karena sering krungu pengajian. Nek kula jek cilik tahun 1973 niku eneke pengajian ki mung nek peringatan Muludan, Isra Mi'raj, terus nuzulul Quran, sehingga materi yang diajarkan ya berkaitan dengan itu. Pengajian ngeten iki blas dereng enten. Nek jenengan sok ora pati ngrasake, saya termasuk orang yang memulai perubahan dengan jalan ngaji disesuaikan dengan satu hal yang benar. Itu renteng loh. Risikonya berat sekali. Terjadi di tahun 1982. Durung suwe. Seprene kira-kira ya lagi 45 tahun. Itu ketika saya mengadakan perubahan dalam bentuk ibadah yang sederhana, mesti iso nek gelem lan sadar gitu. Ning ternyata itu perlu waktu panjang. Misalnya cetha. Kira-kira akeh ledo ngerti ora? Saya yakin ya ngerti, umpama ora ngerti ya gur krungu-krungu. Ketika saya mengadakan satu kajian dengan saya sampaikan dasar hukumnya, tapi karena perubahan ibadah, wah, itu wah betanane. Konkretnya soft, sepele loh. Sepele loh, soft. Menurut aturan kan ngarep lanang, cah cilik tengah, wong wedok mburi. Itu dasar hukum hakiki. Nah, saat itu ketika saya mengadakan perubahan itu kan wong wedok nek samping, ning ngarep jejer karo wong lanang ning samping. Nek cara dhisik jare jenenge pawestren ngono, jare nggone wong wedok ngono lho. Kan masjid itu kok seprene ya jek enek kaya sapan itu, kiri kanan. Dhisik itu wong wedok ya senajan to piye enek ngarep dhewe, senajan to nek samping. Nah, itu kula kandhani sing apik ki ngene. Wah, itu ndak tanggung-tanggung lho itu. Nek-nek ledo krungu. Karena saya termasuk orang yang magersari, Pak Budi, di masjid Bifadillah itu. Ya jenenge kula niku senengane taktik, wong desa asale kan seneng nandur-nandur, tak tanduri pelem, tak tanduri klopo, tak tanduri pisang, tak tanduri kates. Wow, ora umum, Pak. Wah, jan luar biasa. Mangger wonge metik ibarate nyang masjid weruh ambil wah dianget metik sik tekan. Hanya gara-gara itu. Nah, le korban saat itu ngene Pak Karno, mergo Mas Totok rung enek. Dodolane kan lengo, nek dhisik dodol lengo juga nek njaba, Pak. Itu do dijukuk sablek ngono dienggo ngrujuki wit klopo, wit pelem, wit manu, kabeh mati ngleyeh, ora krasa wong jenenge ngono. Kan mati saka sithik. Dan yang paling hebat saat itu ora mung sawan, sak kecamatan tuh semua menuduh saya yang berbuat mateni kuwi lho. Kan ya hebat toh. Sampai orang tua kula pribadi niku marah-marah duka kalih kula gara-gara kenek masukan nek aku sing ngrusak mateni wititan lah. Terus kula jawab kalih Pak, "Pak, jenengan mirsani kula niku miring napa jek waras to?" "Lho, kok miring waras?" "Lah, nika le nandur kula dhewe, mosok kula pateni ngoten niku. Berarti dudu kowe to. Lah, jenengan pirsane kepundi?" "Lah, kowe tok swara kok kono-kono jare kowe mateni." Wah, sampai sedemikian loh, ngantek orang tua saya aja marah itu gara-gara seling surup salah orang. Hanya itu aja. Itu enggak tanggung-tanggung. Yo, itu maksud saya apa? Perubahan dalam arti yang kaitannya dengan spiritual dan ibadah itu memang resiko. Jo meneh wong kula sakniki, zaman saiki lagi baik, kecil loh. Rasulullah itu ketika pertama kali dakwah, ndak tanggung-tanggung loh. Pataki nganggo kotoran, pataki nganggo watu, didetek dengan segala macam dari masyarakat, luar biasa. Karena apa? Dia ingin mengadakan satu perubahan. Nah, tapi alhamdulillah ngertine geleme berubah ki ya nek enek kajian, nek urung ngaji. Mula kula ndek jaman cilik mergo urung tau enek pengajian kok. Jadi ora susah untuk mengadakan perubahan. Nomor loro misalnya, satu contoh kecil. Nek kula jek cilik gitu, sampai wis gede tahun sekitar 85 malahan. Ya, sekitar 80-an deh. Niku kan ya karena zaman semono ngertine ya kuwi. Sing jenenge jaburan, sing jenenge sedekah kuwi eneke nek bar salat tarweh. Kuwi wae pol-pole mung karak goreng karo grontol. Cah cilik-cilik ra nek mudeng grontol ya apa ngono. Cuman itu. Nih. Tapi setelah beberapa kali adanya kajian-kajian, pengajian seperti ini, diberikan masukan sing bener, berubah. Ini tahun 2022. Ora cukup sedela loh. Dari tahun 80 sampai sekarang kira-kira lagi berjalan 5 sampai 10 tahun ini sok rung enek. Dengan ngaji mereka bisa merubah. Oh, ternyata sodakoh di bulan Ramadan yang paling hebat itu adalah memberi buka orang berpuasa. Saiki ganti model. Berubah. Butuh waktu 30 tahun loh. Mong apa? Podo-podo le sedekah ngetoke. Wah, kuwi nasi, mbah kuwi roti, nek sakniki modele roti tetek bengek. Sing dhisike menjadi kebanggaan ngetokke jaburan bar tarweh untuk berubah menjadi gelem ngetokke wujude takjil. Nek saiki ora takjil neh, wis iftar. Mergane wis nasi komplit. Itu tidak tanggung-tanggung loh. Perubahan itu butuh waktu sekitar 20 sampai 30 tahun. Karena apa? Kulo pisanan enten sawan niku urung keluarga jek dhewe niku pernah kula niku ya mergo urung enek model, urung do ngerti gitu. Dadine ora enek iftar, takjil, apa meneh sahur. Kula pernah nate tiba nek masjid. Guru-guru saking luwene poso-posonane. Niku tak janjane nek kula pikir le bodhone kula. Le kebangetan niku kula gitu. Jagake kok ndoke si blorok. Ora netes dadi. Nah, gitu. Karena apa? Mikir kula, alah engko rak ya ngerti aku, saat itu kan masjid durung enek apa pemrabote kaya sakniki. Sakniki anu sing mrabet masjid niku wah mulia, wis digaji, terus daharan itu hampir ndak pernah karena setiap saat sudah ada orang karena tahu. Nah, saat itu dereng enten. Jadi kula nu jagake ndoke si blorok, walah mosok to aku nek kene ijen ora nek do ngerti. Ya ora ngerti tenan, urung ngerti kok, belum mendapat. Itu ternyata untuk bisa berubah sing maune hanya apa kuwi mau jaburan bar tarweh untuk bisa kembali kepada syar'i yang paling hebat itu adalah memberi makan atau memberi buka orang yang puasa, itu butuh waktu 30 tahun perubahan. Nah, itu ternyata 15 abad yang silam itu malah Allah sudah beritahu pada kita. Cuman sok terkadang orang mikirnya beda. Sing kula aturke kala wau, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandzur nafsum ma qaddamat lighad. Ini sebuah perubahan. Aja kok mung nonton ndek wingi dinggo sesuk. Nah, terus pengertiannya panjang, enek le ndek wingi dina Jumat dinggo sesuk dina Ahad, ndak salah. Enek sing maqaddamat untuk hari ini dunia, lighad untuk besok hari akhirat, ya ora dadi masalah. Tapi perlu ketahui bahwa itu semua sebenarnya intinya adalah ada satu perubahan. Dan perubahan itu Ora mung sekedar wah, nek perubahan berupa materi atau keduniaan, wah, masya Allah, luar biasa. Niku wau bali teng yang kaitannya masih ibadah. Nek kula jek cilik niku jenenge jaburan mung karak grontol wis senenge ra umum. Sakniki kula niku cedhak masjid di awal-awal kemarin. Kula nonton janjane yo rumangsaku bocah iki yo biasa-biasa. Kondisi ekonomi lahiriah wong tuane rumangsaku yo biasa. Tapi saya ndak habis pikir. Manggre jenenge bar buka, bar takjilan, atau nek terus nek mboten niku yang di luar puasa itu Jumat Barokah. Niku ndek dhisik lama-lama sekitar ya 15 10 tahun yang lalu niku sing paling gampang rak roti. Dengan mata kepala saya sendiri melihat cah cilik-cilik nomo dicekel dienggo bal-balan kok. Karena udah nggak enak lagi. Bar niku terus ya wis kula menyampaikan situasi dan kondisi. Saiki aja roti lah, diganti wae. Apa, nasi bungkus ora kelem. Itu juga berubah, ganti nasi bungkus. Oh, tak tonton. Dan orang mikir ya biasa, nasi bungkus. Itu lagi-lagi ngarep kula kan pager. Rapet. Nu tak tonton gawean kula anggere jenenge bar Jumat. Niku resik-resik apa ternyata? Bungkusan-bungkusan nasi kuwi mau le dijikoki mung lawe tok, nasine diguwak, diuntel-untel terus dokoke nggon tresepke mbem pager. Wah, kan resik ora ketok. Nah, kula lek nek ngarepan dadi ketok gawean resik. Kena salah sampaikan lagi. Saya ngeten. Pada jamaah sing kulino gawe. Sane nek gawe aja akeh-akeh lah nasine. Sing sithik ning terus terang kula matur. Ning sing rada enak gitu. Wah, saiki nek cara wong Jawa cilikane jare nganggo amis-amisan jare. Apa nek iwake mesti amis to? Kok istilahnya kok nganggo amis-amisan nih, saya nggak tahu. Nah, ternyata dengan itu gitu loh. Saat ini tak tonton, ya ora enek isan. Cah sing ora doyan terus dibuntel dibuat, akhirnya sempat. Nah, ini ndak butuh waktu yang ndak sedikit. 2, 5 sampai 10 tahun ada perubahan seperti ini gitu. Sadurunge nek nek sadurunge nek wangel, termasuk ketika kula ngumumke, ayo saiki sing paling apik iki sedekah ki nyaosi dahar buka wong sing poso. Walah, niku ramene ra karuan. Wani ngomong kudu wani nyontoni. Ya kula wani nyontoni bendina saat itu. Wong urung enek lek gelem dijajal jek angel kok. Kok senengane ngane-ngane, kok aneh to. Janjane ora aneh, itu 15 abad sing dhisik wis enek, mung awake dhewe urung do ngaji, urung do ngerti. Iki dianggap ngane-ngane. Wong kudune jaburan iki didum bar tarweh kok saiki kon gawe dienggo buka. Ya udahlah, saat itu pertama kali kula bendina karena urung gelem dijadwal. Maksud saya, perubahan menuju pada satu yang bernilai positif atau kebaikan itu enggak gampang. Mula man kana yaumuhu khairan min amsi. Jadi perubahan itu harus yang setingkat atau seberapa tapi punya nilai plus, khairan kalau kalimat dalam hadisnya. Sing sapa wonge dina iki luweh, lho, luweh becik. Berarti ada perubahan dan meningkat. Maka dia orang yang berbahagia kalau dibandingkan kemarin. Nah, kembali, itu sebuah perubahan yang perlu harus kita sadari. Apa meneh pengajian bar subuh ngeten iki, walah blas no dereng enten. Dari satu sisi memang luar biasa. Kalau hanya lahiriah niku ya tahun sekitar 65 70 niku sak barengan kula sampai tahun 79, mergane kula jek bujang. Itu biasa, akeh cah nom-nom turu nang masjid piye. Sehingga subuh ki ya akeh. Ning sakniki mang golek kira-kira siji ora. Karena apa alasane? Masjid kok dinggo turu ora kena, gini gini gini. Ya udah. Tapi rona napa niku istilahnya syiar keberadaan masjid itu jadi sepi, wong teman-teman nggih kula anggere jenenge bar salat Isya karo prabote kunceni cethet-cethet, lampune paten, ya arep nyang masjid ki mikir, lah kok peteng, wedi. Bahkan pernah, ini satu kejadian yang nyata, sekitar jam 2 enjing kula niku bibar saking Bandung numpak bis Kramat Jati, mudune enten Jajar. Nah, terus kula niku naksi. Saat itu dereng enten listrik. Es, naksi dek medune kidul masjid. Niku pundi, Pak, mriki? Supire ora ngerti gitu. Ngertine kan peteng, terus pagere kan modele kaya pager kuburan. Dikira kula niku jin mudhun ning nggon jaratan. Nah, jadi pikiran jadi duit lek kula keke wau ora ditampa, terus kula mudhun durung rampung, lawange diwedhut terus buwes. Wedi. Lho, itu kula nglakoni niku. Lah mikir lho, kayak mau piye. Lah kula nggih susah, wah aku kayak anu lah arep ngoyak piye lah arep. Ini pernah, karena apa, petengan modele ngono, wah durung enek listrik ya, kan itu satu hal yang wajar. Sekarang perubahan. Niki termasuk wong liyane nggih durung enten, mboten enten. Sane kula bola-bali ya ora gelem. Lumayan ketika Ramadan ada gemebyar lampu, itu salah satu aja di antaranya, lu ngetok. Tapi sekarang orang juga kula ngukur ngangge di awak kula, nek ngangge wong liya mungkin ndak salah gitu loh. Memang gebyar Ramadan luar biasa. Napa meleh nek mawi media sosial, nonton WA, nonton YouTube niku, wah kula niku merinding niku, Pak. Setiap baca 3 hari lagi, nafas menjadi ibadah, kata-kata menjadi jalan ke surga, tidur menjadi pahala karena Ramadan. Kita sambut marhaban ya Ramadan. Kula merinding, Pak. Mergane napa? Kula nggih ukuran kula dhewe. Jujur mawon. Ketika yo hadisnya memang ngono. Sing sapa wonge seneng, gur seneng lho. Ora rembug liyane mau kehadiran kedatangannya bulan Ramadan begini begini begini. Bahkan ora mung pisan pindho, apa meneh nek wis akhir semua menyampaikan, mari kita sing-singkan lengan baju, kencangkan ikat pinggang, karena sedelo meneh Ramadan ndang bubar. Zaman Rasulullah ki sahabat itu nangis karena ditinggal Ramadan. Wah, niku kula duk duk duk, karena apa? Saya sangat jauh dari kondisi seperti itu. Kula jujur, nek kula nggih kurang kula dhewe. Nek zaman Rasulullah ditinggalke Ramadan kuwi do nangis karena kesempatan ibadahnya hilang, wis ndang tek. Saiki dionekke ngono neh. Ngoten kula niku deg deg karena wah, aku kok ora kaya ngono ya. Gek piye aku supaya iso kaya nggon hadis kuwi? Ndak bisa saya, nggak kuat. Kula jujur, jujur saestu. Kula niku seneng lho nek sarbodo niku. Nek jenengan ya susah to mergo ora iso ibadah? Eh? Bu. Kula takon lho. Aja gembucing, jenengan jawab. Karena apa ngene? Kalau tahun 2022 arep ngetut bureni sing zaman Rasulullah. Karena saya merasa punya beban, aku dikei ilmu tak ngerteni tuntutannya kudu nglakoni. Sementara saya begitu beratnya nglakoni. Dan Kula matur jujur. Susah saya hanya itu, hanya sifat, hanya emosi, hanya saja. Wah, aku tak gawe puasa susah mergo arep tinggalke Ramadan. Ora iso niku kula. Terus terang. Kula arep nglasake supaya aku susah mergo tinggal Ramadan. Kula jujur enggak bisa sampai sekarang. Kula urung iso nglakoni niku. Jenengan, Pak? Iso. Ternyata justru yang saya terima seneng mergo arep Ramadan bar, mergo arep bodo. Wah, kok beda lah, terus gek aku ketok apa? Mula kula matur, beban satu beratnya luar biasa. Nah, ini satu hal yang ya akhirnya iso napa, iso rodok plong niku karena memang ya tak pikir dewe, tak goleki dasar ayat yang lain, termasuk diantaranya juga karena di akhir itu walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Niku sing akhire kula nggih nglipur beban moral saya. Nek wis genep litukmilul iddata, hitungane sesasi, walitukabbirullaha ala ma hadakum, padha ngegungno asmane Allah atas petunjuk yang diberikan kamu, la'allakum tashkurun. Dari kata itu saja kula mendete, muga-muga sira kabeh bersyukur. Sing jenenge bersyukur kuwi kewajibane marang wong sing seneng, wong sing longgar. Kepaten kok kon bersyukur ya ora mungkin toh. Maka ternyata juga di antara enek pelipur larane. Wow, ternyata seneng. Bahkan Rasulullah mewajibkan, nah, asbal furudnya mewajibkan bayar zakat fitrah 3 liter. Nek saat ini jadi 3,5, yang jelas sok nek ukuran kono. Nek kilogram jare 2,5 jadi terus, bawa alam niku ukuran. Itu apa? Karena Rasulullah saat itu punya mugo-mugo paling tidak raketang sedina sesuk bodo kuwi ora enek wong susah. Itu loh. Jadi memang kesenangan ini diusahakan dan diciptakan sampai mewajibkan orang yang mampu untuk membayar zakat raketang mung 3 liter lah, bahasa yang gampang. Awit kula ndek cilik ya gampange 3 liter ngoten kok. Perkara saiki dadi 3,5 apa pira anu wis kuwi perkembangane, sing paling gampang itu aja. Wong 5 liter ya kena kok, 10 liter ya kena, luwih apik kok. Minimal kan itu. Ya. Itu ternyata Rasulullah pun juga menciptakan paling tidak sedina bodo kuwi umat ki ora nek le rumangsa rekoso, ora nek le kudu dituntut harus golek mangan, cukup dengan pembagian zakat fitrah wis iso rasa seneng. Lho, berarti oh pancen, oh, berarti yo ora salah. Mula nek enek kata-kata pujangga lah nek saiki paling terkenal kan gitu. Gitu. Aja kok bodo ki dijibke klambine le anyar, mangane le enak, ning takwane le mundak. Wah, niku nggih mung swara niku. Untuk realisasi dalam yang jenenge bodo-bodo was-was ora enek aturane. Bodo ora gelem sowan, ora bodo tak roh rupane endi le do gelem sowan. Nek kula ngoten. Saya fair saja. Ora enek kak dhisik. Pancen ora enek. Nah, karena kula ndek cilik sepriki sudah 50 tahun lebih. Halal bihalal njuk ngapura niku masih terkondisikan di hari raya. Ternyata ajaran dalam hadis ada perubahan. Justru njuk ngapura kuwi malah sadurunge poso. Tapi sampai sekarang mana kenyataannya? Masih bari-bari. Ini perlu perubahan. Wong karuan 25 tahun kas engko enek model, enek aktivitas njuk ngapura sadurunge poso. Untuk merubah njuk ngapura pas bar bodo. Ini perlu, ini perubahan. Suatu kemajuan menuju ke arah kebaikan dan kebenaran. Ini butuh waktu. Sing ya lagi-lagi kok ngane-ngane itu jenenge bodo balal ya bar bodo, mosok balal njuk ngapura kok sadurunge. Itu enggak gampang merubah sikap perilaku, apalagi yang kaitannya dengan ngoten niku perlu waktu, perlu pengorbanan, perlu contoh. Awit saking mula sebenarnya dan itu ditunjukkan, diberikan sejak 15 abad yang silam. Mula kula matur kembali dari ayat wal tandzur nafsum ma qaddamat lighad, ora mung sekedar nontono ndek ingi piye, sesuk piye, tapi maksudnya untuk sesuk. Maksudnya apa? Nek ndek ingi misalnya nek matematika sing kaitane materi gampang. Kalau matur, ndek kula jek cilik, wah, jaburan enek mung karak karo brontol. Rodok mundak roti, roti rodok mundak saiki wis wah mewah, nasi kotak tur amis-amisan dari wah memang luar biasa. Kalau itu memang udah sesuai. Tapi yang di luar itu untuk mengadakan perubahan menuju ke sana itu, wah, ternyata perlu pengorbanan. Lah, untuk mengadakan perubahan dengan nilai positif niku ora iso nek ora nganggo gladi alon-alon dikulinake, sing penting ngajini gitu. Lah, nek kula bali kalau ngatur ngajeng ngajine nek peringatan tok, dadi matene ya guru Isra Mi'raj, ya Isra Mi'raj, critane Isra Mi'raj. Mulud Nabi ya ceritane Nabi lahir. Nuzul Quran ya mung ceritane nalikane Al-Quran. Jadi enggak ada kajian saiki ngene ngene ngene. Bahkan di ibadah mahdhah pun sing jenenge salat itu banyak terjadi perubahan. Kira-kira di tahun 1989 sampai 92, berarti sudah 30 tahun yang lalu. Nek do kelingan lho. Ning ya ora enek dhewe, aku ya ora ngerti. Tapi saya juga enggak menyalahkan kok kuwi ngajine kok ngendi piye-piye. Sepele itu. Zaman tahun itu 89, 90, 91, 92 niku terutama cah nom-nom, yang paling banyak cah nom-nom, tur cah lanang. Nek wedok rapati enek. Nek salat ki sujude ndlosor dawa banget ngono kae lho. Ada yang ingat nggak itu kira-kira? Di tahun 90-an dua. Kuwi salat kuwi nek sujud ndlosor dawa banget. Nek nggen kula sing kulino ngoten niku dhisik Mas Topa kae. Dhisik ya. Kula nggih. Arep tak lokke kuwi nek ngono. Ning wallahu alam, mbuh kuwi karena tren, mbuh piye. Saiki aku wis ora tau meruhi neh kuwi. Loh, ini dhisik iki gawe ado-ado berubah kok ngono kuwi sapa ya, kok enek gitu lho. Salat tok ndlosor ngantek dawa ngono kae. Nah, terus lagi yang belakangan itu hanya pemahaman saja. Asalkan jangan sampai itu dijadikan perdebatan terus jadi pertentangan, apa meneh saling nyalahke itu loh. Nah, apa meneh saling nyalahke. Sekarang juga masih banyak saya lihat, saya juga belum baca itu, kok iso enek. Biasanya ya lagi-lagi ini kalangan muda itu kan biasanya karena masih aktif, progresisnya ngaji ini hebat. Itu terkadang saya juga melihat ketika terus terang kayak kula niku nek salat tarawih niku imame kula jadwal ganti kabeh. Gentenan. Dan ini saya tahu kayak imami ngene ngene ngene. Ini nek rawatibe memang kula dhewe. Pernah bar maghrib ngeten enten cah enom, kira-kira ya SMP kelas 1 napa kelas 2. Salat maghrib dadi makmum nek mburi kula pas. Jane arep tak tuding, "Mas, minggir, diganti le tuwa." Karena pikiran saya sesuai dengan saya mburi imam iku kudu sing ya nek Rasulullah ngendikane nek enek apa-apa ben iso ganti. Ya nek cah cilik kan ya urung kenek ganti, wong balig we urung. Mosok arep ngimami jamaah sing kaya ngono. Maneh bar rampung niku nunggu kula suwi. Ternyata napa? Wani niku, "Pak, kula mengke tak ngimami nggih." Wah, rasane kula niku kaya sambar bledek niku. Iki cah cilik cah ngendi? Seprene kula nggih dereng ngerti kuwi cah ngendi, tur ya nyang masjid lagi pisan niku. Nembung arep njaluk imam, dadi imam nek masjid. Lah ya Allah, iki kok ya enek-enek cobane aku ngono. Sepele ngono. Setelah panjang tak pikir, le salah ya aku. Wong kursi tembunge mbok ya ngenteni esuk nek kowe dewasa. Ngono ra ya apik to. Lha kula ngandani. Kuwi cah cilik kok sombong men to, pinter ya pinter, nek kok ngono kuwi jenenge sombong. Ngono emosi kowe. Ning ngene ku nek pun suwe ngono lagi dipikir, "Oh, le kleru aku, kudune mau ya tak elus-elus." Wis tak elus-elus, tak pok-pok. Tapi kamu itu masih kecil ngono. Kenek pinter hebat, saya tahu kamu pinter hebat. Ning nek kamu njaluk dadi imam kuwi sombong, tak kandhane aku ngono. Kok ya bahasaku ngono lho ya. Akhire plus iki sepriki ora tau ya. Kula ya ora ngerti kok kuwi jane cah ngendi, nyang masjid ya lagi pisan niku ngono lho. Lah kok wong kula nggih mboten kenal. Tak atene, "Kowe ngerti wong endi?" "Mboten niku, Pak, mboten niku." Ya wis. Nggih kaduan. Maksud saya perubahan ya, kembali lagi itu dengan dasar seperti itu. Mula salat ngene kula wong matur. Enek sing perkara anu wis monggo, sing penting jangan sampai jadi perdebatan ngono lho. Enek lebar iktidal terus bali sedakep neh. Itu karena lagi-lagi hanya pemahaman. Hadisnya kan ngadeg jejeg seperti semula. Lah, pengertiannya jejeg seperti semula, semula kan sedakep gitu loh. Tapi kalau asbabul furudnya jane ora ngono, tapi itu pemahaman ya monggo. Saya juga ora nyelok, "Lho, kowe bar iktidal kok bali sedakep neh anu." Lah niki hadise ngeten. Oh, iya, itu bener. Karena memahaminya begitu. Enggak salah. Nek kula karena ada asbabul furudnya kenapa begitu saat itu gitu loh. Rasulullah itu nonton sahabat sholat itu pisan kon baleni neh, pindho kon baleni neh, ping telu kon baleni neh, akhirnya matur, "Kula mboten saged salat yang lebih dari itu." Lagi dingendikane Rasulullah gitu loh. Lho, nek ngono kuwi carane dengan kalimat yang sederhana, faqra ma tayassara minal Quran. Setiap pergerakan kuwi wacakno nganggo wacan sing paling gampang, dan urung nganggo wacane iki belum. Sing iso wae, sing gampang. Tayassara minal Quran, apa sing mbok anggap gampang dari Al-Qur'an wacanan. Perlu apa? Ketika sujud nek nganggo maca ora mungkin ndang ngadeg neh. Lah saat itu karena sahabat sing salat kaya pitik ngombe jentat jentit jentat jentit. Biasanya saat ini cah cilik ya. Sujud ngene urung semeleh kabeh wis linggih neh. Linggih urungan wis sujud neh, ngadeg neh. Engko antarane sing rukuk iktidal urung jejeg wis bali sujud neh. Lah itu yang mula karepe nganggo mandeka. Gitu lho. Tumakninah. Nek iktidal ngadeg kok deg. Nek kowe ngadeg jejeg seperti semula nganggo mandek. Lah niku kan berarti ora dadi jentat-jentit, enek jedane, enek waktune. Tapi wah, itu ndak ada masalah mau digantikan, itu hanya pemahaman. Lah nek niku sepriki senten. Ndak ada masalah, silakan. Bahkan kula ndek cilik nate ngantek di kei layang, dikei surat goro-goro napa? Rukuk sujud niku lho. Dari berdiri mau sujud mau berdiri. Wih, sikile dengkule sik, tangane sik niku rame dadak ngantek niku. Kuwi rasah salatmu mergo kowe anu sik dengkule sik, salat dengkule sik wis malah kok gruduk-gruduk suarane ngono kae. Sing bener tangane sik ngene-ngene ngene. Saya lihat itu perkembangan, itu perubahan semua loh, karena pemahaman kok. Sing penting ya, sujud, dawe sujud lah. Nek sujud plek. Jadi dari sini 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 semeleh. Aja kaya semua sepakat aja kaya dene asu ndeprok. Maksudnya apa? Iki lho sikute aja semeleh, jadi diangkat gitu. Sing penting kuwi ora kok prosese, perkara prosese enek lek ngendika kan jelas ya. Kaya sapi anu unta ngadeg, wis roh unta ngadeg. Lah unta sikile papat tok. Dari ngadeg nyang linggih ya mesti dhisik ngarep, ora mungkin wong sikile papat tok. Unta sikile papat dan ini nebak plek ngene, deplok ya terus lagi ngene. Nah. Jadi awake dhewe sikile mung loro dari ngadeg. Nah, ternyata perkembangan terakhir nggih kula ngerti beberapa yang memberikan masukan. Iku nonton piyayi ini. Terus terang orang yang sudah setua saya ngaten iki kon salat, nah, sakniki lho. Kon dengkule sik ngono ya rekoso, keseimbangan ndak ada. Mula sing paling enak ya tangane sik iso seimbang. Terlepas dari itu, sekali lagi, untuk mengadakan satu perubahan ke arah progresif butuh waktu dan butuh pengorbanan. Intinya niku gitu. Dan itu sejak 15 abad sudah dicanangkan. Termasuk lawa matur, bukan berarti aku kok ora seneng Nabi, ora tau maca selawat, ora tau ngajak ayo anu selawatnya Nabi gini gini gini. Kuwi kan di mulut toh. Nyuwun ngapunten, durung karuan le do sok banyak salah gunakan. Lan wis, nek kowe pengen sugih maca selawat ini lho, dadine selawat ora kok dinggo pengen cinta Nabi, ngenut Nabi, ning pengen sugih. Aku ya salah kedaden meneh, dan itu banyak di mass media. Jenengan maca aja itu, kiai-kiai banyak, wis nek kowe pengen anu sukses, pengen anu, wis maca selawat sedina ping semene ora. Lah, akhirnya selawat kuwi dienggo jimat nek ngono carane. Batinku bukan itu masalahnya, tapi yang esensial paling itu adalah dengan salawat itu adalah fattabi'un, sing penting ittiba. Kula matur, wong pinter akeh, kiai akeh, ulama akeh, wong cerdas akeh, wong hebat akeh. Ning saiki sing angel iki golek panutan. Mula 15 abad yang silam Allah sudah memberikan ayat manuto. Sing penting kuwi elonono. Nah, anggere dijak ayo melu Nabi ngono, mikir gitu loh. Abot. Nah, saiki wah mergo anu Pak anu. Peh anu salat sing wah macem-macem. Kalau itu kula monggo-monggo mawon, sing penting gelem wis hebat. Sing ora, sing elek iki sing ora gelem. Nah, wis muni tok ora nglakoni, wah wis masyaallah. Rodok ngalor ngidul beberapa pengalaman pribadi yang perlu saya sampaikan. Maksud saya apa, monggo? Kita sadarilah yang namanya perubahan yang kaitannya dengan agama, ibadah spiritual menuju ke arah kebenaran dan kebaikan itu ora gampang, butuh proses dan waktu yang panjang. Kula nglakoni gitu. Oleh karena itu, sekali lagi, jangan sampai mudah mudah mencerna sesuatu kalimat sing ora dipikir panjang terus ngandhake. Ya, men kula nu ngantek karena kula le dadi pengurus. Begini, sok nek ngundang pengajian aja kae meneh. Lho, ngantek ngono ki, Pak. Itu dari masyarakat, itu dari jamaah. Apa rabet dadi pengurus? Karena apa? Sebenarnya saya itu menghendaki adanya sebuah benar menuju kebenaran, kebaikan dan positif ke arah kelebihan ini nggih ora gampang. Mbok menawi ngaten, nyuwun ngapunten sepindah malih. Kula saged matur ngalor ngidul, tapi paling tidak ini memberikan suatu gugah rasa kesadaran kagem kula panjenengan sami, janganlah kita itu menjadi orang yang hanya statis. Ora ketang janjane statis itu sudah hebat. Bahasa Arabe statis itu istiqomah, ajeg, lestari. Wih, zaman sakniki wangel. Nah, karena apa? Nek rodok dawa neh ngene iku mau. Masalahnya niku mau. Laisal fata lima yaqulu hadza abi walakinnal fata yaqulu hana adana anada. Kamu jangan bangga dengan sesuatu yang sudah. Tapi banggalah kamu dengan ada ya sekarang dan besok. Itu maksudnya, ora kok ngejepe wah wong tuaku ngene-ngene saiki anu, bukan itu saja, tapi maksudnya laisal fata lima yaqulu hadza abi itu maksudnya kamu jangan membanggakan sesuatu yang sudah kemarin. Maksudnya begitu. Tapi banggalah walakin nal fata ha anada. Ini loh aku sekarang. Ini yang ditampakkan gitu loh. Nah, wani ngetokke iki nek nilai plus, nek negatif kok yo wani ngetokke iki ya wis wah masyaallah. Angel niki lho arep matur. Ngaten mawon sepindah malih, kula nyuwun ngapunten rodok ngoyoworo, tapi lagi-lagi niat kula kita membawa rasa kesadaran. Jangan sampai kita mudah hanya emosi, hanya goro-goro ora cocok terus wah ngoten niku ling rekoso mengke penguruse dadi tuntutan. Wong saya yakin kok balik ling isi ora segera muni, mesti dia sudah mempersiapkan. Mung mergo kula panjenengan sami dadi mustamik kalah le maca mungkin gitu dijawab. Kula matur ngaten niku wau ndek bengi ora mikir. Mikir sik, buka buku sik, buka Quran sik lho. Aja dianggep wis direwang kono jek dipaido jek rati wah mesake ngono. Wis, wallahu a'lam bishawab, menawi enten kirangipun nyuwun ngapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.